semerap betul. Napa Radin niku? Ayu. Ayu. Cantik. Nek ganteng. Lek. Ya. Lek lanang. Nek nggih, anu mboten nek ganteng, nek ayu kan Radin. Heeh. Nek ganteng. Ya cakep ngono. Ganteng niku Raden. Lho. Ukara apa? Kembang bayi madari audione sinten to Mas? Pundi? Niki lho, sen audione sinten? ASJ Pro Audio. Nggih, Oh, nek enten anake aman, nek bapakne tok nguwatiraken. Jos lho Mas. Nggih, nek bapake tok ganti YNT Audio. Lho, beda. Nggih, benten. Berarti CJ manajemen. CJ manajemen. Lagi kok dadi siji, gak tukaran niku, Bu? Napa? Nggih, anu parudang niku nggih. Panas. Ojen. Panas ojen. Lenga-lenga sayang. Sayangi. Caping gunung make bineka laben lake Napa lakek niku? lanang. Oh, pikiranmu mesti anu lho Mas Pur. Mboten lha aku gak iso basa Madura blas kok. Roku basa Madura iku campur bahasa Inggris. Ya apa? Mun tak mande ya tus de. Mon tak mande. Ya tus de. Jenengan kula ajari nggih. Mboten. Siji ae Nggih, ngomong. napa? Patek rea. Napa? Patek rea. Wah, iki aja digoleki kok Google rek artine. Inu menason berse berse. Ya. Harap Di zaman berjalan bula engak potra lalake
matur.